على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله الطاهرين والصحابة أجمعين والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid An-Nur Bangli Dukuh Menanggal Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Bustanul Arifin, taman-tamannya orang-orang yang arif, orang-orang yang mengerti. Samangke bab yang ke-13, fi munadharatil ilmi, ing dalem masalah munadharah. Munadharah niku adu argumen, adu pendapat, cara kasarane debat. Cuma debat niku sudah identik dengan sesuatu yang tidak baik. Nah, padahal kadang-kadang yo perlu, kadang-kadang yo mboten perlu. Perlu kalau untuk mendudukkan perkara supaya yang benar itu tetap dikatakan benar, yang salah itu supaya tetap dikatakan salah. Kalau tidak dibela nggih kok sing salah dikira bener. Polahe wong-wong sing bener niku meneng. Wis gak usah diladeni, meneng. Akhirnya yang bersuara mereka yang membenarkan sesuatu yang salah. Akhirnya orang awam ikut dalam pendapat itu karena yang benar tidak bersuara, tidak memberikan hak jawabnya. Jadi kalau untuk memberikan hak jawab agar memberikan agar mendudukkan perkara sesuai dengan tempatnya, itu harus, meskipun dengan adab, dengan akhlak. Mulane bahasa teng Quran itu malah diperintah wajadilhum, tapi billati hiya ahsan. Lawan mereka, debat mereka, kalahkan hujah mereka, tapi dengan cara yang lebih baik, dengan metode yang lebih bagus. Nah, niku ngoten kudu. Mboten kok saya tidak mau berdebat. Disalah-salahno terus, terus kita tidak memberikan hak jawab untuk menjelaskan yang sebenarnya, ya dikira salah temenanan. Dia harus disampaikan. Tapi kadang-kadang nggih elek. Nggih, sampai disindir di Quran niku wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Pancen menungso iku senengane debat, senengane bantah. Nah, niku sindiran yang menunjukkan tidak baik. Pun. Qala al-faqih, kitab ini kan selalu ngoten, selalu disampaikan yang pro dan yang kontra. Ilmu itu selalu di tengah-tengah. Nah, di tengah-tengah itu ya harus melihat sisi kanan, juga harus melihat sisi kiri. Ngendika sapa al-faqih Abul Laits rahimahullahu taala. Karroha makruhake. Makruhake itu berarti menilainya tidak baik. Makruh niku kan perkara sing disengiti, sesuatu yang tidak disukai. Yo dalam tanda kutip karena dianggap jelek. Meskipun nek cara fikih bahasa makruh niku gak dosa. Tapi nek dalam bahasa tasawuf yo elek. Wis gak bahas dosa, elek didoi. Dosa gak dosa pokok elek niku ya didoi. Karoha makruhake sapa ba'dun nasi sebagiane ulama. Sing dimaksud ba'dun nas niki ulama. Memakruhkan al-munadharata ing adu pendapat wal jidala lan eker-ekeran debat fil ilmi ing dalem ilmu. Satu pendapat, ada yang mengatakan tidak baik itu, jelek, tidak usah adu pendapat, tidak usah adu argumen, tidak usah berdebat di dalam ilmu. Wahtajulan gawe hujjah, gawe argumentasi sapa ulama iki sing mengatakan jelek, buruk, berdebat, adu pendapat dalam hal ilmu itu banyak mendatangkan ketidakbaikan. Cara Imam Ghazali seringnya niku cuma ingin menonjolkan kepandaiannya saja, ingin menjatuhkan pihak lawan. Jadi tidak lagi berpikir tentang mana yang benar, mana yang hak, mana yang batil, tapi yang dipikirkan itu aku aja sampai kalah, aku kudu menang. Isin nek sampai kalah. Akhirnya pokok bantah mawon wis nggih. Nah niku biasane ngoten. Terus gawe kata-kata yang menjatuhkan. Bahasan ilmu terus menyerang pribadi. Sampeyan niku lho, yen ngajine ngene gak tau mondok ae ngek. Lah ngoten niku mulai menjatuhkan. Sing penting dhek menang posisi. Digoleki kesalahan pribadi, lalu kesalahannya itu diungkap seolah-olah ingin mengatakan dia tidak berhak berkata begitu. Dia bukan bidangnya. Jadi mboten fokus namane apa sing dibahas, tapi menyerang pribadi. Dia latar belakang pendidikannya apa? Wonten itu tidak boleh. Yo fokus pada apa yang disampaikan, sebab kadang-kadang ono wong iku pendidikannya lengkap tapi keilmuannya sempit, terbatas. Ada orang yang kelihatannya tidak punya titel tapi dia banyak membaca, banyak membandingkan pendapat-pendapat para ulama, sehingga dia alim karena dia banyak membaca. Sing iki sekolah tok, kuliah tok, SAG, MAG, SHI, MHI. Tapi ya pokok budal boleh ngoten mawon. Nek gelare duwe tapi ilmunya ndak ada. Kadang-kadang terjadi seperti itu. Nah, orang sing penting menang. Mulane wis gak usah. Niki menurut pendapat ulama yang pertama, nggih. Biqaulillahi ta'ala, gawe hujjah kelawan dawuhe Allah Ta'ala, ma darabuhu laka illa jadala. Niki juga bentuk sindiran. Asale kan disodorkan kepada mereka itu perilaku umat-umat Nasrani yang menjadikan Nabi Isa itu sebagai Tuhan kepada orang-orang kafir Quraisy, bahwa ngono iku keliru, wong menungso kok dianggap pangeran, padha karo sampean watu kok dianggap pangeran. Akhirnya mereka itu bantah ngoten mawon, jawab wa qalu aalihatuna khairun amhu. Wong kafir Quraisy itu padha jawab, aalihatuna khairun amhu, bukankah tuhan-tuhan kami, berhala-berhala kami itu lebih baik daripada Isa? Bantah ngoten niku gak ngerti karepe. Muni ngono iku lho lapo? Wong sing dibahas iku contoh perumpamaan keliru mengangkat atau menganggap yang bukan Tuhan dianggap, diangkat sebagai Tuhan. Dadak batu-batu berhala kami itu kan lebih baik daripada Isa. Luwih apik teko ndi? Wong watu karo menungso kok. Tak muni ngoten niku wis pokok muni ngoten mawon. Nggih. Mulane terus Gusti Allah, ma darabuhu laka illa jadala. Mereka bikin perumpamaan bahwa Tuhan kami itu bukankah lebih baik daripada berhala-berhala kami itu, bukankah lebih baik daripada Isa. Ini surat nomor Az-Zukhruf ayat 58. Wau kula tingali. Nang kitabe mboten. Mereka mengatakan demikian itu, wa qalu aalihatuna khairun amhu. Terus Gusti Allah, ma darabuhu laka illa jadala. Mereka bikin perumpamaan bahwa berhala mereka itu lebih baik daripada Isa itu ya sekedar mendebat ngono ae. Bikin perumpamaan itu kepada engkau Muhammad tidak lain hanya jadala saja, illa jadala saja. Terus pokok saur manuk ngoten nggih. Saur manuk, maksudnya saur manuk niku pokok ngoceh, gak ngerti sing diocehno niku napa. Sing penting jawab ae. Bal hum qaumun khasimun, ditutup. Mereka itu memang kaum yang sering, yang senang bertengkar. Pancen senengane gelut aja. Apa ae digawe bahan tukaran. Gak mikir, gak tafakur, iya. Nah, wonten niku mboten enten. Ini ayat digunakan untuk sebagai dasar bahwa kadang-kadang orang itu ketika berdebat yang disampaikan itu ya pokok muni mawon. Gak ngerti sing diomongno niku napa. Ana hubungane kali yang disampaikan pihak lawan tentang sebuah pernyataan, lalu dia membalas dengan pernyataan ini, nyambung nopo mboten? Punya kedudukan ilmu atau tidak? Ngerti maksudnya nopo mboten? Wah, niku sering wonten lho, iki muni apa sih? Kok bantahe gawe kalimat iku lho, maksudnya apa? Tambah bingungi tambah akhire. Cara rapat ngoten boleh gak mari-mari. Nggih. Rapat ngoten nek kelebonan ngenten iki terus gak mari-mari, wah, iki gak boleh-boleh iki diterusno iki. Nggih. Akhirnya wis lobby ae sing berkepentingan saja. Kadang-kadang itu wonten kalau melibatkan banyak pihak yang bukan ahlinya, terus semua dikasih suara untuk bisa berbicara, kacau. Nggih, kacau, soalnya kadang wong ngomong niku gak ngerti sing diomongno napa niku gak ngerti. Wis pokok ngomong ae. Nggih. Wa qala fi maudhi'in akhar, lah wonten niku nggarai tukaran tambah ngomong. Buang-buang waktu, energi, tukaran gak nyambung, wis ruwet, nggih. Lan dawuh sapa Allah fi maudhi'in akhar, ing dalem panggonan kang liya, maksudnya ayat yang lain. Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Wa kana lan ana sapa al insanu menungso iku aktsara syai'in luwih akeh suwiji-wiji apane jadalan perdebatane. Pancen menungso niku paling seneng eker-ekeran. Paling seneng debat. Iki sindiran Gusti Allah. Apa wae dibantah. Gak dirungokno sik, difahami sik. Nggih. Diangen-angen sik, bener apa salah. Terus pokok dilawan. Nggih. Sebab menganggap kalau itu pernyataan keluar dari musuh berarti salah. Jadi beda pendapat itu sudah dia anggap sebagai musuh. Niki mulane elek debat ini menurut versi yang pertama pun kesusu nyimpul nggih. Sebab niki nanti ada versi berikutnya pendapat ulama yang lain. Nah, niki enake ngaji niki ten mriki kita niki selalu dikasih pertimbangan dua pilihan. Masing-masing punya hujah. Nah, tinggal kita menempatkan kapan ketika harus kita jangan diam berdebat, harus kita lakukan, tapi kapan waktunya kita diam, gak usah dilatih. Mboten niku ki ana waktune, mboten kabeh gak usah diladeni mboten. Kadang-kadang yo kudu diladeni nggih. Kadang-kadang nggih gak usah diladeni. Nah, niku kudu pinter-pinter kita. Kapan saat yang tepat. Terus hati kita itu niate nopo? Nek ngeladeni niku niate nopo? Terus punya metode atau tidak? Punya tahapan-tahapan keilmuan yang mencerahkan untuk mudah difahami sehingga orang itu mengerti, atau hanya sekedar tidak mau kalah, hanya sekedar supaya kelihatan tidak bodoh, dianggap sing pinter. Nah, niku jadi kontrol ke dalam niate nopo, terus melihat lawannya ini siapa, sudah waktunya atau tidak. Niku pertimbangan-pertimbangan yang tidak boleh kita kesampingkan. Sehingga kadang-kadang yuk diperintah wajadilu, kadang-kadang elek ma dharabu laka illa jadal. Falama mongko nyacat sapa Allah ing menungso ing wong kafir Quraisy wau alal mujadalati ing atase mujadalah debat eker-ekeran. Wa dhammahum lan nyacat sapa Allah ing kafir Quraisy utawa menungso alaiha ing atase jadalah. Allah mencibir, Allah merendahkan mereka karena mereka melakukan perdebatan yang tidak ada gunanya. Warawat lan riwayatake sapa Aisyah tu Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Ngeriwayatno anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Nah niki kula senenge niku selalu di dalam berargumen niku ndudukno Qur'ane, ndudukno hadis. Nah niki menjadi kekayaan ilmu bagi kita. Terus Kanjeng Nabi abghadun nasi ilallahi al-aladul khisam utawa al-aladul khasmi mriki kan alif. Abghadun nasi utawi luwih digetinge menungso, paling dibencinya manusia ilallahi ta'ala mungguhe Gusti Allah ta'ala. Wong sing paling gak disenengi Gusti Allah iku al-aladul khasmi, wong kang keras, landhep, tajam di dalam menentang, ing dalam nentang, ngelawan. Nek bantah niku keras. Sakjane bantah niku mboten napa-napa. Cara wong Jawa biasane anu ngapunten nggih, nuwun sewu. Nah, kan ngoten nggih. Enten tata cara ngoten. Anu ngapunten nggih, nuwun sewu. Niki menurut kula ngeten, nuwun sewu nggih, ngapunten. Nah, ngoten niku. Al aladul khosmi. Boten langsung nabrak pendapatnya wong terus mempermalukan dia di depan orang banyak, meskipun dia benar. Tapi jatuhno nama baiknya orang di depan orang lain itu yo bukan cara yang baik. Boten billati hiya ahsan nek cara Quran nanti di belakang. Ngoten niku boten disenengi Gusti Allah. Walaupun kadang-kadang bener saja, tapi al aladul khosmi kok nek bantah niku keras. Cangkemmu jogo yo nek ngomong. Moro-moro ngoten ya. Wong dicangkem-cangkem walaupun pancen keliru. Nggih. Tak tapuk kitab iki to. Iki ono dasare kabeh. Tapukno lambemu kitab iki. Kula niku nate ngono wong, wah, iki masih yo bener. Engko agama itu dianggap elek. Karena disampaikan dengan cara yang kasar. Mulane cara agama niku napa? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Ajak mereka menuju jalan Allah dengan cara-cara yang penuh hikmah, kebijaksanaan, arif, dan ucapan nasihat-nasihat yang bagus. Barang apik, barang bener, tapi nek nyampekno kasar keras, nanti dianggap tidak baik. Kok ngono sih? Gak seneng aku. Nah, sing gak disenengi niku sing disampaikan wau. Padahal niku agama. Bisa disampaikan dengan cara yang lebih baik. Mulane nek duduk ahline wis gak usah melok-melok. Kadang-kadang wong keliru gawe dalil balighu anni walau ayat, sampaikan walaupun satu ayat. Lah, nyampekno ini kan duwe ilmu nyampekno apa mboten? Punya metode menyampaikan atau tidak? Kalau tidak, garai kacau itu nanti. Mau wonten wong bergejolak reaksi karena yang dia sampaikan itu keras, lalu dia dalil malih, qulil haqqo walau kana murra. Katakan yang benar meskipun pahit. Waduh. Agama digawe pahit-pahitan tok. Padahal agama niku bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Lah, kalimat qulil haqqo walau kana murra niku ya napa? Murra itu untuk siapa? Pahit niku maksudnya Kanjeng Nabi pahit untuk diri kita sendiri. Katakan yang benar walaupun pahit untuk diri kita sendiri. Bukan pahit untuk orang lain. Kalau untuk orang lain itu ya bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Iki nek gak ngerti ilmune, dalile keliru. Ngetan diwarang ngulon, ngulon diwarang ngetan. Yo ngetan yo dalil, ngulon yo dalil, tapi keliru nerapno. Sing dimaksud qulil haqqa walau kana murra niku sing nanti disampaikan niku. Kulaan dagangane cacat. Kita mboten ngerti wong kulaane kodi-kodian. Waktu didol, cacate niki disimpen supaya wong ya ketipu kaya awak dhewe ketipu, napa didudukno enake? Ayo jajal jenengan nek dagang kulaan oleh barang elek. Oleh jenengan kulaan kathah, gak sempat neliti siji-siji. Lah, pembeli, konsumen ini enake didudukno cacate kulaan niki wau napa nek iso malah ditutupi cek payu? Aku lak rugi. Ayo, pilih pundi biasane? Nggih didudukno walaupun niku pahit. Qulil haqqo walau kana murra niku kaya ngonten. Iki keliru, Cak, iki dudu wekku iki dudu hakku iki, aja dikekno nang aku. Umpama menang dhek baki akeh. Tapi berhubung ngomong gak oleh napa-napa. Ngoten niku qulil haqqo walau kana murra niku mboten kok wong diilokno, wong dicelatu, wong dielek-elek. Lho, sing tak omong niku bener, Cak, masih pahit. Lho. Aduh, iki agama digawe pahit-pahitan, wong melayu nek karo pahit-pahitan niku. Mboten seneng. Nah, niki keliru, berarti dudu ahli. Nek ngono wis gak usah melok-melok nyampekno agama. Biarkan para ulama-ulama kaya wali-wali songo biyen niku wis. Islam iki oleh iso apik nyebar, gak eker-ekeran, gak geger. Sak mangke titik-titik tukaran nang grup WA, nek bahas agama tambah tukaran. Karuan bahas nopo, panganan ngoten nggih. Grup kuliner niku malah rukun malah. Begitu grup ngaji, wuh, tukaran. Nggih polane ngoten wau. Sing disampekno apa, carane nyampekno napa, mboten ngerti kabeh. Pokok bantah. Pokok gak setuju. Dengan cara yang keras, aladul khasmi. Nah, niku teng Quran enten, tapi wa huwa aladul khisam. Nek teng hadise aladul khasmi. Nek teng Quran niku wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Di antara menungso niku ana sing ucapane niku garai kita niki takjub. Nek ngomong iku membius. Wis gak ono wong sing iso bantah. Nggih. Umpama kayu dicekel terus dhek ngomong iki emas. Wong bantah niku mesti kalah saking pintere ngomong. Yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Tapi wa yashhadullahu ala ma fi qalbi. Allah mengetahui, Allah menyaksikan apa yang ada di dalam hatinya. Bosok. Omongannya menakjubkan, tapi motifnya itu jelek, jahat. Ini wow, untuk menaikkan popularitas, untuk menjatuhkan kelompok lain. Wa yashhadullahu ma napa ala ma fi qalbi. Allah menyaksikan apa yang ada di dalam hatinya. Menungso takjub kabeh. Kadang ngrungokno sampai melo nangis-nangis. Karo nek niku drama. Nggih. Sinetron-sinetron niku kan garai wong nangis, tapi mboten ngejak khusuk nang Allah, ya golek bathi pancen. Nggih. Wa huwa aladul khisam. Nggih. Mereka itu kalau menentang itu kerasnya luar biasa. Omongan ini nek dibantah, ngamuk ini gak karu-karuan. Soalnya wis kulino wong niku gak ono sing wani bantah. Begitu dibantah, tersinggung luar biasa. Dimusuhi sampai mati gitu nggih. Nah, niku wonten niku kadang-kadang penyakit ulama niku wonten, kadang-kadang nek memperturutkan hawa nafsu niku akhirnya dadi tukaran nah isine. Lah nek ulama e koyo ngono, apa maneh wong awam wis tambah iso luwih nemen. Pun. Warawa lan ngriwayatake sapa Abu Umamah Al-Bahili, niki masih berada di pihak pendapat yang memakruhkan, yang menyatakan jelek berdebat, adu pendapat itu tidak baik. Hindari. Riwayat dari sahabat Abu Umamah Al-Bahili. Ini termasuk sahabat sing terakhir-terakhir sedo. Sedone nduk Syam, Damaskus. Termasuk sing riwayatno talqin mayit nang kuburan niku. Ini sahabat Abu Umamah Al-Bahili pesen nang anak-anake, menene aku mati ojo langsung ditinggal lho. Engko ngadeko nduk pinggire kuburanku, tuntunan aku kalimat ngene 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 iki kaya talqin. Niku riwayatnya sahabat Abu Umamah Al-Bahili saking Syam. Nah, itu yang kita pakai. Kalau ulama kita gawe niku sebab ono riwayate. Lha enak lah ane ditalkin terus malaikate nyingkir gak ditakoni lah enak. Nggih enak pancen. Mulane niku justru supaya nolong dulur kita sing nduk alam kubur niku. Umpama temen lah alhamdulillah. Nek wis ditalkin malaikat mungkar nakir iku wis gak nakoni, wis dituntut, gak usah ditakoni. Lah enak niku nolong kan. Dene gak bener, yo mboten elek, wong awak dhewe wis berusaha nolong dulure. Umpama ternyata tetep ditakoni niku lho nggih. Nek riwayat niku kan wonten mangke terakhir niku. Nek sapa wonge nuntun mayit kaya ngene iki, malaikat mungkar nakir iku narik koncone, wis mari dituntut, gak usah ditakoni. Gampangane wis ditutukno kerpekane, wis mesti iso jawab arek iki, ngoten nggih. Nah, niku kan ikhtiar usaha kita nulung dulure. Sami kalih disolati jenazah niku kan nggih ndongakno supaya disepuro. Padahal kan kudune bertanggung jawaban. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Tapi nek kita ndongakno salat jenazah, wong urip ndongakno nang ngene wong mati masih ya dudu anake. Nang takbir ketiga niku ya, Allahumma lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu, niku ngoten. Nggih. Annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala, dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ma dhalla qaumun ba'da hadyin kanu alaihi illa atau al jadala. Ma dhalla, ora kesasar. Nggih. Ora kesasar sapa qaumun kaum ba'da hadyin ing dalem sakwise oleh hidayah. Wong niki wis bener oleh hidayah. Wong niki wis bener oleh petunjuk. Tapi kadang-kadang wis bener niku kok sik iso salah. Wong niku kan munggah mudhun, molak-malik. Lah, nopo sing nyebabno mari oleh petunjuk, mari oleh bimbingan, mari bener kok iso salah? Apa yang menyebabkan? Kanjeng Nabi mengatakan ma dhalla qaumun ba'da hadyin kanu alaihi. Suatu kaum yang tadinya mendapatkan petunjuk, tidaklah mereka kemudian sesat kecuali illa atau al jadal, kejaba padha nekani, padha ngelakoni sapa kaum al jadala ing debat eker-ekeran. Yo sing garai rusak niku eker-ekeran niku, kok akhirnya mungsuhan, mungsuhan, ilok-ilokan, terus antem-anteman, kepruk-keprukan, paten-patenan akhirnya. Nek wis mateni niku wis gak bener. Nggih. Polahe ngarani wong sing nang kuburan niku nyembah kuburan sampai diarani kuburiyun. Sehingga wong ziarah kubur niku dikafir sirikno. Padahal kita ya sekedar ndonga, ndongakno. Nggih, terus njaluk didongakno. Wong sing niku nabi, niku wali. Wong Quran muni wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya. Lho, urip. Tapi mereka menganggap wis mati, gak iso nulungi. Nah, dikira koyok wong biasa. Niku nabi, niku wali, beda. Dan kita tidak menyembah. Tawasul niku mboten nyembah. Aku wis kadung dianggap niku syirik, kafir. Akhirnya nek ana kuburan dibom kaya ISIS iki niku. Sak wong-wonge pisan. Nah, hanya karena beda pendapat, maune cuma eker-ekeran. Yang di Indonesia ini alhamdulillah ya paling eker-ekeran komentar ngoten mawon. Walaupun itu nggih elek, akhirnya pedhot silaturahim. Tapi di luar sana itu nemen sampai wonten niku, sampai bom-boman, paten-patenan. Nah, niku sesate teng mriku. Wong Islam mateni padha-padha wong Islam. Neraka. Nggih. Al-qatil wal maqtul finnar. Sing mateni karo sing dipateni neraka karo, soalnya niate padha kepingin mateni wong Islam. Wong Islam kok dipateni. Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiballahu 'alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adzaban 'azima. Berat. Mateni wong iman niku sengaja niku fajaza'uhu jahannam, balasane neraka jahannam. Walaupun atas nama jihad, takbir mateni wong Islam, takbir kok mateni wong Islam. Nek Bung Tomo biyen takbir ya mateni londo. Iya, mboten takbir mateni wong Islam. Fajaza'uhu jahannam khalidan fiha, kekal di situ. Wa ghadiballahu alaihi, Allah murka, wa la'anahu, dilaknat karo Gusti Allah. Wa a'adda lahu 'adzaban 'azima, dipersiapkan siksa yang berat. Mateni padha wong Islam niku berat. Gara-gara asalnya beda pendapat, debat, eker-ekeran, terus memvonis. Nah, niku ngoten, sesat akhirnya. Ma dhalla qaumun ba'da hadyin kanu alaihi illa atau al-jadal. Kecuali karena nuruti perdebatan wong. Dadi ngajine niku ngilokno wong ae, sing dibahas niku mboten urut kaya kitab ngeten iki mboten. Ngilokno tahlilan, ngilokno yasinan, ngilokno maulid, ngilokno, wis sing dibahas itu mawon. Nggih. Kula nanti melok ngaji ngoten iki kok sing dibahas iku amaliyahe wong liya ae. Apa-apa gak mulangi carane wudu sing bener, mulangi najis iku sing ya apa carane nyuceni. Kok bahas wong liya ae. Alasane tauhid. Ya tauhid awake dhewe, wong liya iku wis duwe pedoman dhewe, ana kiyaine, ana ulamane. Hormatilah perbedaan pendapat itu, ngoten kan? Nah, niku. Waruwiya anin Nabi, lan diriwayatno saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula tutupno sing pendapat niki, mangke pendapat satunya pertemuan berikutnya. Cuma pertemuan berikutnya niku ten musala nggih. Dadi nek jenengan mboten melok yo separuh wonten, separone nyese. Wingi ngono sing liyane nopo argumentasine kok difahami sesek tok niki lha, niki bahaya nek mboten tuntas niku kadang-kadang kok sing disampaikan wong sing siji iki lha, sijine niki durung disampaikan. Dikira bener siji, padahal bener iku macem-macem. Bener niku mboten siji. Terus Kanjeng Nabi qala da'il miraa walau kunta muhiqqan. Dak ninggalno sapa sira al miraa ing eker-ekeran, ing para padu, ing debat ilok-ilokan. Walau kunta senajan ana sapa sira iku muhiqqan, wong kang hak, wong sing bener. Walaupun awakmu bener, wis gak usah diladeni. Lah niki jenengan timbang antara bahayae nek diladeni karo gawe metode lain. Gampangane mundur dulu, bikin strategi lain, nanti di lain waktu atau di lain kesempatan, menunggu saat yang tepat lalu kita sampaikan. Itu maksudnya ngoten. Nggih. Sebab sekarang ini waktunya tidak tepat. Wonge emosi, percuma nek diterusno untuk tambah gak karu-karuan, tidak lagi menggunakan akal yang sempurna. Wong emosi itu kehilangan akal jernihnya. Mulane kadang nek nuruti emosi niku akhirnya getun. Getune niku ketika akale wis balik, emosine ilang, akale balik, lah niku dhek baru sadar. Lah aku mau yo tak kebablasan, kenemen aku ngomong mang apa malih sampai moro antangan, apa malih sampai ngerusak getun buri. Nah niku wonten. Nah pada saat seperti itu tinggalkan, tidak ada manfaatnya. Sebab yang terjadi hanya melampiaskan amarah saja. Nanti saja nunggu saat yang tepat. Nah saat yang tepat niku nanti ayatnya enten wajadilhum billati ya ahsan. Nah niku kudu ngerti. Dadi kabeh niku ana panggonane, ana waktune. Nek panggonane ndak tepat, waktunya ndak tepat, masih bareng bener dadi keliru. Ya, sandale api larang. Nggih. Kabeh wong ngarani iku duduk sandal sing elek, iku sandal api, iku sandal larang iku. Lah tapi dikalungno nduk gulu. Mboten digawe nduk sikil. Ya wong kabeh ngarani arek iki wis suwe ta ngene iki. Gak apa ta arek iki. Iki polahe keliru nggunakno niku, bukan tempatnya di situ. Wong sandal kok dikalungno. Dikeki tali rafia dikalungno karo mlaku guya-guyu. Barang apik, barang larang, barang bener niku nek duduk panggonane nggih keliru. Agama dalil niku nggih ngonten. Kalau bukan saat yang tepat, sudah tidak usah dilanjutkan. Tinggalkan saja walaupun kamu benar. Nggih pun cekap-cekap nggih ngapunten. Nah, niku wis selesai. Wa ruwiya bi lafdin akhar annahu, satemene Kanjeng Nabi iku qala, dalam riwayat yang lain, la yajidu ahadukum haqiqatal iman hatta yada'al mira'a wa huwa muhiqqun. Seseorang itu tidak menemukan hakikat kebenaran dari sebuah keimanan sampai dia mau meninggalkan debat, tukaran, meskipun dia dalam posisi yang benar. Iya. Berarti dhek ini punya akal dan hati, pikiran yang jernih sehingga tidak gengsi, mundur, bahasa wong Jawa ngalah. Ngalah itu bukan berarti kalah, terus kan ngoten ya. Lah, ngalah itu tandane duwe iman. Wong iso ngalah itu tandane duwe iman, tapi nek gak gelem ngalah blas, ya nuruti nafsu ngoten mawon, walaupun bener. Tapi nek gelem ngalah niku tandane iman, meskipun dhek niku bener, tapi ngalah. Karena melihat bukan saat yang tepat ini untuk menyampaikan kebenaran sekarang ini. Nanti saja, di lain waktu. Meneh iso, si ono waktu. Nah, iki lho ngarepe wong akeh sungkan, meneh nek ijen-ijen tak jak ngopi, tak jak ngobrol. Nah, niku kok ketemu. Nek lho ngarepe wong akeh bisa jadi gengsi. Ya, dan mau mengakui kesalahan dirinya dan mau. Nah, niku berarti kita kudu ngalah. Niku tandane imane bener. Wali annal mira'a yuaddi ilal adawah wal adawah bainal muslimina haramun. Karena sesungguhnya debat, tukaran itu mendatangkan permusuhan. Sementara wal adawatu bainal muslimin, permusuhan di antara umat Islam iku haramun, haram. Tukaran iku garai mungsuhan. Lah, nek mungsuhan niku haram, mboten oleh wong Islam mungsuhan padha wong Islam niku mboten halal. Sing kita mungsuhi niku setan. Innahu lakum aduwwum mubin. Setan itu kudu dimungsuhi. Nek menungso niki gak usah dimungsuhi. Yo kadang-kadang orang sing beda pendapat, kadang-kadang ada yang keras dengan kita. Tapi ketahuilah, mereka ini bukan musuh. Mereka itu teman kita yang kebetulan beda jalan, beda pendapat, beda pemikiran. Bukan musuh. Lah, wong nek tukaran debat itu kadang menganggap lawan bicaranya itu sebagai musuh yang harus ditenggelamkan. Nah, akhirnya mungsuhan. Padahal cuma beda pendapat, wonten akhirnya gak sopo-sopoan. Anake padha senenge jane nikah, wis gak usah nikah, Nak, karo iku, Nak. Bapake mungsuh kuwi. Anake gak melok-melok kena imbase. Sing tukaran bapake, anake jane nikah gak oleh. Wah, ini akhirnya merantak gak karu-karuan. Terakhir qala ammatu ahlul ilmi, niki sing boten napa-napa, la ba'sa biha. Mayoritas, ini malah mayoritas. Nek wau kan ba'dun nas, niki amatu ahli ilmi la ba'sa biha. Mayoritas ahli ilmu menyatakan tidak masalah. Asalkan niku wau nggih. Asalkan tahu tempat, tahu waktu, disampaikan dengan billati hiya ahsan, dengan cara yang lebih bagus. Mungsune mendelik, awak dhewe gak usah melok-melok mendelik. Mungsune nada tinggi, kita nada rendah saja. Mungsune karo nuding-nuding, awak dhewe tangane dilempit mawon cek gak kepancing melok nuding-nuding. Niku billati. Lah, nek ngoten iso ngoten sampaikan supaya orang tahu mana yang benar, mana yang tidak. Kalau kita diam, nanti yang salah dianggap benar. Asalkan tahu waktu, tempat, caranya tepat. Nah, itu tidak masalah. Al-Fatihah. Oh.